Halo kanca-kanca, halo sedulur-sedulur ya apik kabeh to kabare. How are you today? Saiki mawon to. Lah nggih, Bagong ndongaaken kagem para sutresna budaya sedanten iki mugi-mugi tansah pinaringan rahayu kawilujengan keselamatan saking Gusti ingkang Maha Kawasa, saking Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Ya toh? Ngono ae, hidup ini adalah kesempatan ngono lur. Tak kandhani ya lur ya. Bagong iki nek wis pitutur ngene iki dirungokke reng, kowe ora gur ngopo kuwi tanganmu ndablak ngono ya oke. Tak rungokke reng kowe arep ngomong apa? Adikku Bagong iki arep ngomong apa kowe? Ayo tak rungokke. Piye? Aku iki gareng sing wancung ngene iki siap mendengarkan apa pituture adikku Bagong. Oh iya, iki piye sik tanganku tak benekke sik ngene iki. Oh, oke ya. Ora kabeh wong tak kandhani Kang Petruk, ora kabeh wong duwe gaji ngono. Not at all people have salary ngono ya to. Not at all people have salary. Wis rasa kuwatir marang uripmu ngono. Wong manuk mabur ning awang-awang wae iso mangan ben dina ya to. Tidak semua orang yang hidup di dunia ini punya gaji, tapi semua orang punya rezeki ngono itu. Rezeki wis ana sing ngatur ya Gusti Allah ingkang Maha Kawasa, Gusti Allah sing ngecat lombok, Gusti Allah ingkang nitahaken langit kalian bumi menika. Ngono ya to. Ning ya kuwi aja terus magrok kowe tengok-tengok tok ngono kuwi tak kandhani. Ning ya kowe kudu makarya ya to. Kuwi kanggo sarana ya to. Makarya ngono Kang. Andani, hidup ini adalah kesempatan. Tidak semua orang itu punya gaji, tapi semua orang itu punya rezeki, ngono. Ya ta? Ngono kudu di anu tenanan, digatekke tenanan ngono ya ta. Contone meneh, kowe manuk mabur to. Selain manuk mabur kae, lakno kembang-kembang, bunga-bunga di taman ngono kae, dia hiasi ya. Pokoke iso kembang wernane iso putih, iso abang, godhong iso ijo nom, ijo tuwa. Ngono kae piye kowe caramu Kowe ra iso jenenge ngecat lombok lombok ijo dadi kuning, kuning dadi abang ngono ora iso. Menungso iso ya iso, maksude iso ngecat hanya 1, 2 yang dia miliki. Tapi tidak semua lombok iso mbok cet ngono. Iso mbok cet kuwi maksudnya kowe ya iso suatu saat saja ngecat karena kepentingan hiasan dekorasi mungkin ya ta. Alah. Andani uripe menungso iki gur mampir ngombe. Kowe rasah ngono kuwi, rasah ibarate tindakan yang tidak menyenangkan hati sesama ngono wae to. Contone ae rasa bullying. Aku kaya ngene iki ya lah. Awakku mlebu ngene iki ora apa-apa ya to. Tak syukuri ya iki rezeki ya. Rezeki berkat berkahing Gusti ya. Lambeku duwe ngono kuwi ya ora apa-apa. Ya ngene iki rezeki, rezeki saking Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Apa-apa sing mbok duweni kuwi syukurana. Ngono ya rasa mbok getuni urip kok ya getuni juga sih ngono rukun juga karo sesama ngono ya ora kabeh wong kandhane aku iki ya wis nek pitutur ngono iki dadi rungokke ayo piye ngono kae dang tak ndang ding ndang del tak tak ndang del dang dung dang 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 dul dang ndang del dang ndang del dang ndang del dang ndang del dang dang dung dang tak dang ndang dung dang dung dang dang tung dang tak dang dung joget wis ora joget engko nah pituture diteruske sik tuture Bagong iki esuk awan bengi sore pituturku dirungokke ngono lah wis ning ati ayem ngono ya to. Ngono. Sing ngeyem-yem kanca-kanca sedulur-sedulur sing ora duwe gawean, sing lagi di PHK ngono kae ya to. Wis ngono. Tidak semua orang punya gaji.
Not at all people have salary. Ono Pak Kong ya, sithik lho bahasa Inggris yo iso, bahasa Indonesia ya, bahasa Jawa ya, tidak semua orang punya gaji yo. Ora kabeh wong duwe gaji, tapi kabeh wong duwe rejeki. Ngono ya ta. Rejeki wis ana sing ngatur ya wis apa Gusti Allah ingkang Maha Kawasa. Ngono wis rasa kuwatir malang uripmu akan diani ya ta. Uripmu sesuk kowe arep mangan apa ngono kuwi wis rasa kuwatir ya kuwi kudu ora labuh ora kudu ndonga lan usaha ngono wae ya ta. Ngono wae ndongamu piye menurut agamamu ngono. Nek kowe Islam ya salat 5 wektu ngono aja lali ditinggalno salat 5 wektu ngono ya ta. Bagong mek tuture apik jos ya ta. Islam iki lho isya, subuh, luhur, asar, magrib ngono. Nek kowe Kristen apa Katolik ngono tindakno ibadah agamamu kuwi mau yaiku neng gereja ya. Neng gereja ibadah neng gereja ngono. Ya rukun, kasihlah sama manusia seperti dirimu sendiri. Sado congkrah ngono ya ta. Ngono kuwi. Weh. Esuk-esuk srengenge lagi metu sibu nyuwun pangestu Kang Putra badhe sinau awan-awan srengenge ana tengah simbah bingah-bingah kang wayah badhe mantuk sekolah kuwi anakku lagune ngono kuwi nek arep budhal sekolah esuk-esuk esuk-esuk srengenge lagi metu sibu nyuwun pangestu Kang Putra badhe sinau sregepe ra nek kon sekolah iki anakku mergane nang sekolah ketemu kancane ning ya terus aja lali Bu sangune Bu ya 2 lembar Bu 10.000 2 lembar walah 2 lembar waduh wis ngono kuwi geleme menyang sekolah mergo kuwi mau sangune 2 lembar walah yo berat di ongkos. Padahal sekolahnya gratis. Sekolah negeri lho, programnya pemerintah ini bagus sekali ya. Programnya Pak Prabowo. Sampai tenan wis rasa ngece ngono programnya pemerintah ngene-ngene wis rasa. Sing penting awake dadi masyarakat bangsa Indonesia iki ade iki nyengkuyung donga ngono kae supayane pemerintahan ingkang dipimpin Bapak Presiden Prabowo iki berjalan dengan lancar ngono ya ta. Wis rasah do Rasulullah iki programe kok ngene-ngene kuwi tidak akan memberikan solusi yang baik ngono kuwi ya ta. Ada yang dukung, semoga diberikan hikmat pemerintahan bangsa Indonesia dari tingkat pusat, dari tingkat Presiden Bapak Prabowo sampai ya, tingkat RT, tingkat RW, KB menjalankan tugasnya dengan amanah. Ya, untuk mencapai tujuan masyarakat yang adil dan makmur ngono ya. Masyarakat yang adil makmur ya seneng kabeh ngono ya. Nyambut gawe seneng ya. Nek urip ya tidak ada rasa kekhawatiran, cemas ngono wis ora was-was meneh. Sesuk arep piye ade kudu ndedonga ngono ta iso ndedonga lan usaha to dadi warga negara ku ya dilaksanake tugas apa yang menjadi tugas dan kewajibanmu contone taat pajak wis rasah Rasulullah aku ki jane taat pajak nek kaedane kok rusak ngene-ngene kaya fasilitas umum kok ora didandan-dandani kuwi sedang itu dananya sedang dipakai untuk kegiatan yang lain untuk yang lain dulu ya toh. Engko nek kegiatan yang lain kuwi wis rampung ya mesti danane akan diarahkan untuk situ, memperbaikan jalan, ngono kuwi, memperbaiki fasilitas sarana prasarana umum. Ngono kuwi sudah dipikirkan oleh pemerintah. Ngono ta? Ya, wis rasa kuwatir, ngono kuwi alah. Wis pokoke ade ndedonga, usaha ayo usaha dodolan kacang lah, dodolan keripik, dodolan gedang goreng lah ya toh. Dodolan es jus, es teh kerampul, es teh jumbo,
2,5 apa 3.000 apa 5.002 ngono ya toh. Ide-ide itu ya iso akeh banget. Nah, ayo kanca-kanca sedulur-sedulur sing kreatif ya toh. Nggo nyukupi kebutuhan keluarga ngono ya. Ora kabeh wong kuwi duwe gaji, ning kabeh wong duwe rezeki ngono ae. Dhewe kudu gelem makarya mragang ora sah awake dhewe iki ibarat kata ngono gegem tangane digegem ya toh. Ngono kuwi kudu ade usaha ngono usahane Bagong kuwi supaya sehat ya ngene iki mondhak mantuk. Ngene iki senam. Ayo Lur, senam sehat anak Indonesia hebat ya toh. Matur nuwun ya Lur ya. Ngono wae.